Garoy. Halo. Jam 10 kurang 15 menit. Nah iki lah ya. Iki engko kontrake tekan jam pira? Sadurunge jam 12 kudu wis bubar. Oh iya. Karang-karang lagi koyong ini ya to nggih. Ditimbali suman iki ana ing TBK utawa Taman Budaya Kulon Progo. Matur sembah nuwun. Iki sing nimbali saka Dinas Kebudayaan Kulon Progo. Acara apa? Agenda rutin suran. Oh, neruske sejarah jaman biyen suwargi bapak. Nek biyen ana dalem joglo toyan. Ben taun pisan mesti wayangan. Yen biyen dijukuk tanggal 20. Wis wargi bapak mesti nggelar wayang ana dalem joglo toyan. Monggo dalange gonta-ganti, gonta-ganti, gonta-ganti. Nah iya. Jaman biyen ya, Truk. Jan gayeng ya, Truk. Lah iya. Rutin setahun pisan. Lah iki diteruske agenda tahunan setahun pisan ana sasi Suro. Iki saka Dinas Kebudayaan Kulon Progo sing kagungan agenda rutin suran. Rikala semono ana dalem toyan joglo sing mayang Kang Masku. Mas Agus saka Tulung. Kuwi ya putrane bapak. Lah iya. Njur sadurunge Mas Agus sing ngasta Kang Masku Toto. Ya putrane bapak. Lah iya. Lah gandeng urut sing tuwa terus adine. Lah saiki aku sing ngisi acara agenda tahunan suran ana ing Taman Budaya Kulon Progo kene. Wah iya. Sesuk sapa Gong? Brindil arep ape. Wis mesti gayeng pokoke wis. Sesuk ayo wis diagendakan karo dinas kok. Lah ya binti nyanyi. Lah iya kok. Ning ya kuwi aja nganti kena gedang luthuk. Gedang utuk basa kok dipangan. Sing ngendang jampes. Gayeng yakin. Sing ngendang iya. Engko sing ngender bakul bakso toyan kae. Kuwi dibubrah pokoke. Malah ora adong kowe iki. Ya muga-muga iso lestari anggone kagungan kersa iki mengagendakan tahunan sasi Suro. Iki durung nampung surane durung. Ya muga-muga iso lestari ya. Padha ngasta nang Dinas Kebudayaan Kulon Progo muga diparingi sehat, diparingi panjang umur. Ha iya.
Ya karang-karan kaya ngene kaya tok mulane kuwi. Mongko meh 2 taun kok dadi pengangguran coba wis. Kowe kuwi reng. Ha iya, beda karo aku. Aku ana peningkatane. Ayo. Lah apa tingkatanmu? Adol motor, adol mobil, ayo. Adol wayang barang kok. Pi peningkatan pemborosan ngerti apa ora? Awitena karang kaya ngene coba wis. Wis, sing jeneng wong isen iki nek kon alih profesi ora iso. Sing jeneng jiwa seni mendarah daging kon dadi pengusaha, ora iso ora ngandel aku. Oh iya, lah iya kok. Ya kudune iso nuhoni apa sing dadi dawuh pemerintah kok. Ngaku tertib nek aku kok, tertib. Aku ora nggo masker. Kok ora nggo masker, semaput mergane mambu ababku dhewe. Ababmu bosok ora. Enteni ya. Monggo saiki sing jeneng salamanku ora oleh rek. Wis coba aku ora ngerti to. Zaman saiki iki teko-teko tangan do ngepel, aku dikepel ya tak sampluk pengenane. Ngerti ku nek nantang aku jebul ngejak salaman. Oh. Nek mongko do maskeran, Wis, karang kaya ngene aku tetep geseh karo bojo. Lah iya. Nyati arep golek meneh ngono to rek. Ketemu wong wedok nganggo masker kae mripate blalak-blalak kae to. Ngertiku nek ayu rek. Wah, terus wah iki mesti ayu iki aku ngono to. Terus tak pek bojo bakasan dibuka masker iki merongos. Aso dikawati untune kok ya kowe iki. Ya kudu nuwuni apa sing dadi dawuh pemerintah. Muga-muga enggak rampung iki virus corona iki. Wah, mongko Raja Pati wingenane matumpa-tumpa ya, Dong. Iki durung suwe aku ditinggal karo Kamasku Ki Subada. Oh. Durung suwe durung. Dadi kanane jane lagi susah aku ki. Ya kencroan kuwi mau. Corona kuwi mau. Lah saiki iki lara apa mesti di virus ke corona iki di covid iki coba wis. Ya wis ben mirasah melu-melu ki urusan negara. Lah iya. Wis muga-muga wae Mas Bodo di ngapura dosa keluputane lan diparing papan pasukan sing luwih mulya. Amin. Esuk blindel menyambut sejarah kuwi. Ah iya. Ya men toto-toto mulane kuwi kok wong dedapuran iki ora mimang sari ngopi ngrasa karo bapakne ngono. Ah iya. Ya sak kelakuane barang kuwi. Lah karang yo turun. Mulane yo tiru mulane iki. Ayo retang sedulur padha caos panglipur iki engko diangkah sadurunge jam 12 kudu wis rampung. Sing pokok iki ayo bareng-bareng prihatin muga-muga enggal rampung. Anggone padha nampa cobaning Jawata iki seleksi alam iki rek. Ayo. Ning jane karepku ngene to. Pemerintah ki ora ngojo-ojo dipangan mentah. Unjur wayangan ora oleh mbok dinehi kelonggaran. Wong sing jeneng wayange beda karo tontonan dangdut ki. Wayange ditata iso, sing nonton iki ditata iso, ngono. Nganggo masker, dites suhu, jaga jarak, cuci tangan, nganggo sabun iso. Nek wayang kuwi iso. Ya ming pemerintah wae iku ora ngerti kaya ngapa to, lapangane wong wayangan kaya ngapa ora dok. Ngertine kuwi nengkake wong pirang-pirang ngono kuwi. Dadi ora paham. Sak nyatane kaya ngapa? Lah iya. Lah ngono kuwi lho tak gumune iki rek. Ming dawuh-dawuh tok ora ngerti. Ngenehi kelonggaran mbok wong sini iki dine kelonggaran ngono. Ben iso do nyambut gawe. Ha nek kaya niki nganti
pirang-pirang taun ora lenggek-lenggek ya Rek. Nah iya. Wis coba wis. Bayangno Rek. Iya. Kabeh do ngalami kok. Ora mung wong seni. Semua sektor iki kena dampake kabeh. Lah iya, iki wis ana kelonggaran sing do bakul-bakul wis dene kelonggaran. Nah iya. Sing tak jaluk ya pemerintah ki paham ngono wong seni ya dene kelonggaran. Ya muga-muga wae terus cancut tali wondo maringi kelonggaran karo wong seni kok. Mulane kuwi kok. Ayo muga-muga wae ya Rek. Kek tentrem kanane sesuk kek nyambut gawe meneh. Nek wingi ngono sadurunge PPKM iki daerah Jawa Tengah wis ana sing wani. Wong yo nang Kali Angkri, yo nang Wonoboyo, yo nang Grabang, yo nang Ketawang. Wingi arep nang Winong karo nang Grabang kuwi ditunda mergo PPKM iki. Ha iya. Sesuk sasi ngarep yo nang daerah Magelang kono yo wis ana jadwal mlebu kaya syukur. Muga-muga wae yo ora tuntur ora ditunda. Amin. Ayo aku tak ngaturke mijil ketoprak iki sinden ana 4. Urut saka wetan dhewe kae Bu Nanda Sulastri. Oh. Terus tengene wah saiki lemu saiki. Cocok iki mesti. Dan memel tenan. Ya karang kanan koyonge dadi bayan bareng aku yo ora ngerti. Ya sorry wae kok. Esuk tilene anake iso mlayu-mlayu kae. Kuwi Ibu Deni, saka Plumbon. Ha iya. Jur tengene kuwi Mbak Fitri kuwi saka Kokap. Ha iya. Wis do duwe bojo wis. Jur tengene kuwi Mbak Intan. Wis kok Sleman. Wah, saiki ya jan lemu e. Jan iso mindul. Ngene permono ki lho Bagong iki. Ana ngandingku ora permono kepiye kok kowe iki. Kanan koyo ngene mah do lemu-lemu e tak rasa-rasake iki. Mangan turu. Glimpang, glimpung. Kegiatane yo ming ngono kuwi. Tambah lemu, tambah anak barang pokoke. Saka Bu Nanda aku tak nyuwun mijil ketoprak. Monggo Bu Nanda monggo. Iki di tutke karo sing kakung Mas Joko. Kudu diperketat. Monggo Bu Nanda monggo. Mumpung isone wektu sedhela. Iki jam 10 kurang. Iki monggo ora oleh didelok, ora dibarengake live streaming. Saiki ya iya. Ya ming disuting ning nggo dokumen dinas. Ayo nggo ngesahke to. Karena ketat banget ya aturane. Wingi iki rencana teko kene iki sore terus latihan sik ngono to. Heeh. Ngendi lha aku di WA karo Ibu Lala. Iki engko teko kene wis nganggo seragam terus munggah panggung mulai engko bubar terus do mulih dhewe-dhewe ngono dadi rencana wingi kacau rek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Monggo dipelajengaken.
saka suwene prei kae ngono mayo diasah suarane kok. Lah iya. Mbak Nanda, kowe nang omah ngerti kae, karaoke nang omah kae. Apa karaoke? Iki suarane ya glontor apik. Tenan kae rek. Ha iya. Engko saya tuwa lho delon lho, saya nyonyes. Mulane Mas Joko ya makantil-kantil tenan kok. Ora tutke ilang saka pandu lho iki engko. Tutke terus pokoke. Kuwi jenenge tresna karo sisian iki ya ngono kuwi. Ora kaya kowe nyambut gawe bojomu dhewe-dhewe. Engko terkadang bojomu ditungoni maratuwamu ae coba kowe. Karepmu kata nek maratuwaku yo aku ganti meneh ngono lho. Dapurmu ora. Monggo, Bu. Wis mendarah daging kok ya reng. Aku mau kuwatir wah engko suruk lali apa ora iki engko aku ngono. Alhamdulillah ora ya reng ayo. Ya kan sing jeneng kepinteran ki digembul ora ketara dicangking ya ora ketara. Luwi-luwine wis mendarah daging kok. Mbok tekan sesuk tiklu-tiklu tuweke tetep digembul terus sing jeneng ilmu kuwi. Mulane ya kowe iki kudune ya kulak kawruh babagan ilmu. Luwih-luwih wis umur ngono kuwi ya paling ora ki sing dikulaki kawruh ngelmu kasepuhan barang kuwi, Gong. Ah iya. Aku ki jane kulak ngelmu ki seneng wae nang arep muni kena gedang kluthuk kuwi terus. Orang bola-bali ya brindil kae. Salahe kowe doyan. Nah enak kok. Dapurmu Gong Bagong. Monggo Bu.
Nggih, Mas. Seneng aku. Warane ya si apik tenan lha iya. Marem rasane iki mau ketemu kanca-kanca do sehat-sehat kabeh. Nggih, Mas. Do lemu-lemu, Ayo sesuk kek kanale padang kek do bareng-bareng nyambut gawe meneh nggih. Ayo kek genten Bagong kowe sing aku. Ya. Aku tak nyuwun langgam ya. Iya ya. Langgam apa langgam mimpi iki budene sing ngaturke langgam mimpi. Oh iya. Monggo. Slendro. Palaran ya, Pak. Ya wis. Ngambara ing awang wedok seniman kabeh. Ayo. Kok sing aku ya ngastana Pol PP. Tukang garuk-garuk ku ya rek. Wis tau winginane mung karo aku bar saka Blaka, Mas. Apa? Garuki yang ngono kuwi. Ning tak garuk tak icipi sik. Orangan bojomu kapok kowe. Nek kemenang-menang glenes e kaya wonge. Nek biyen karo sing wedok gilur saiki kuwalik sing wedok gilur sing lanang. Terus kaya
Langsung wae. Saiki Mbak Fitri podang kuning ayo. Ayo Hit, podang kuning. Nadyan wujud temong peksi Guyu gingsul ya rek. Dar sing wis iki nek gingsul iku untune iki sok wani karo sing lanang. Ngayake wae. Golek isi podang jenah nyanding bisa dadi tamba
Atur nuwun, Pak. Ora lali. Nah iya, sing lali sindene. Naming saipit. Saipit apa kok kowe iki? Ngat diomongi sandinge ya mbuh mau kok. Wis gawe kowe gong, mikir rak jang kae kene. Wis gliraku reng wis. Ya wis tak siap-siap aku. Tak labrake. Lah iya. Arep katurke apa kowe? Ya engko sik kok. Tak mlaken niku lingguh barang sik. Lunyu lingguh aku. Musat-musut kayak mau ki. Nah karang ngelingguh tutup kotak kok ya kowe iki, Gong. Ya lunyu. Lunyu kalau wayang ya ora kepenak. Arep nyuwun sapa sing nembang? Intan. Ya. Nah iki. Ayo Tan. Nggih. Apa Gong? Lali janjine rek. Ya. Kowe ora Intan ora? Lah iya. Ngangge bawa nggih, Pak? Ngangge bawa to? Ah iya kok ya. Sepinten Pak bawa? Sepiro? Dina minggu kang tak anti tinamune ngaya janjine anane pijer semaya Moyo wae. pinter golek alasan nganter-anter
lali janjine. Ya iya kok. Piye ra apik-apik. Iya kudu eling wektu kok. Halo bapak rene galo. Wah, jian. Anak-anakane pancen ora urus kabeh. Bapak ketok susah kan. Lote. Tole ra lote. Iblis ki. Karang bingung nalarku dole. Wong tuwa nek ngomong sok sasar susur. Kenging apa, Pak? Ajeng swanten Ngamarta, Komplang negara Ngamarta. Ngerti apa ora? Nggih. Iki Bendarang Pandhawa Dona Ngastina. Merga mituhu dawing pendhita sing ana negara Ngastina. Durna Pak Udu. Iki ana pendhita anyar. Oh, anyarang. Ha iya. Regane pira? Mbah kok ora. Regane pira kepiye kok kowe iki? Nanti kok apa wae. Lah kok rasaku ora kepenak melang-melang kaya ninggal bocah nang pinggir jurang dole. Nggih, Pak. Slendro mawon, Mas. Iki men cepet wektune. Ayo aku tutuk. Lah kok ana tamu galo? Ana sak jabaning padipuan ora pangling bendaramu Ndara Werkudara dole. Nggih, Pak. Oh ngaten, Pak. Bapak ajeng manggi ora. Lah kok ketok bermantya temen janjane ana apa to, Le? Kowe coba temonana. Nggih, Pak. Karo Petruk mangkat ditemoni bendaramu. Nggih, Pak. Karo kowe, Bagong nggih, Pak. Lah Bapak rasane pripun? Lah wis tak kandhake mung ngarep to, Le. Iki engko yen nganti ana apa-apa nempuh marang bapakmu. Tak pasrahke marang kowe kabeh. Ning ya kowe kudu sing eneng, ening, eling lan waspada. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sawana wasa tumurning
jurang terbis kang riprandel peprondotan kasarimbat branjalen cacing wauta sang ngapeke gumergut sanasaya sengkut tatan ngitung pringga baya jroning wanagre pranyata satriya trawitra radya Truk kok kaya duka Ndara Werkudara Bidara adate ya reng ayo adate kan ketemu niki terus lungya kok gong ngono kok ora ya Truk jange tok berenggut medeni sungkem kula Ndara iya tak tampa Nara Gareng sadis sungkem kula nggih Den iya tak tampa Petruk nggih matur nuwun sungkem kula nggih Den tak tampa Bagong matur nuwun sadis e jenggureng medeni badhe kagungan kersa napa Den lha kok namung piyambakan tindak wonten padipuan Karangabulutan bapakmu nang ngendi bapak teng mriko nembe mboten enak badan lah kersane Ndara dos pundi tak kandhani jerengen kupingmu dina iki kaki dipol bakal tak boyong ngonong kraton Ngastina oh lah kersane Ndara napa Den supaya nekseni anggone ngakurake Pandhawa karo Kurawa lah sing ngajeng ngakurke sinten Den sing bakal ngakurake antarane Pandhawa karo Kurawa ya kuwi Sang Tapa Begawan Surya Wasisa lajeng niki bapak badhe dipun bawa teng Ngastina ya bapak mongkon ketok saiki bakal tajak ana negara Ngastina nggih ngaten Den Kurawa sampun nampi ketingalipun bapak gandeng bapak niku nembe ora kepenak awake ngoten iki kepeksa bapak mboten kersa nderekke Ndara teng negara Ngastina ngoten mingkari dalan loro oleh apa ora yen pancen ora tok ulunge bapakmu tak bawa nang Ngastina apa kelakon tak ngruduh paripeksa tantang tingkari sang kadalarung ikoto sang pinarwasa pinarwasa amit sewu nggih Den kula nang krama kalih panjenengan wah Gareng gleleng metenteng rekengkeng ngono kok gleleng kowe iki Reng Gareng mbok ngilo dapurmu kuwi meneng aku kowe iki aku murid tenan iki Werkudara lah kok banjur cumen tak arep ngrudo perpes karo bapak iki rumangsamu apa ngerti ya Werkudara pendhita sing ana Katra Krisna iki pendhita sing ora bener yen bapak diboyo ngono aku sing ora oleh iki kelakon mbek bapak yen iso
Cilik ngalahke Gareng, gede sing nglumpati. Bange kan. Ita. Gareng mudar terus. Kok gleleng nyrekengkeng kaya ngono kok nantang Ndarawardhana ya truk. Lah iya. Piye-piye kok nengke wae modal mbok ben. Kula njur bojone rada engko tak peke ngono. Dapur murah kalap. Aja. Iki men mengurangi populasi ngono. Gareng modal mbok ben kok kene kok. Ndeder kene kok. Aja kok. Ya arep piye-piye ka sedulur. Sing jeneng sedulur ki tega larane ning ora tega patine ngono. Mongko kowe cilik uripmu karo Gareng karo aku, apa kira-kira wontala nyawangku andane Gareng hilang-hilang kaya ngono kae. Yen nganti Gareng ku tekane mati, dipikir kok. Kowe ora gablek apa-apa sabate karo sapa? Karo sedulurmu tuwa, ya ora. Ngono kuwi dieling-eling. Dadi nek bot kerepotan sedulur kowe iki mbantu. Ora sedulur susah malah enak-enak metengkreng lingguh lincak sila tumpang. Dibantu kok. Ngelingi aku wis ngondo karo kowe. Sing jeneng sedulur ki tega larane ning ora tega patine. Luwe-luwe kae bakal ngancam. Bapak yen nganti bapak ora gelem diboyo nang negara Ngastina bakal diruduh paripeksa. Luwe-luwe bakal ngancam patine bapak. Oh iya ya, Truk. Lah iya. Nek ngono aku wani, Truk. Kudu wani, Gong. Aku yo wani. Wani Ndarawardhana, wani. Wani aku yo wani, syukur. Iki piye Truk? Ngene. Ndarawardhana yen nganti tanding tiyasa karo kowe karo aku mesti ade kalah. Kalah gedhe dhuwur tur enom kono. Kekuatane ngedapi-dapi kekuatane Ndarawardhana. Apike piye? Ngene. Gareng apik direbut. Aja nganti Gareng ku didak-idak Ndarawardhana, ganti didak Ndarawardhana njebluk wetenge mudar Gareng. Oh iya ya, Truk. Direbut, Truk. Engko aku saka kono wis kok kene. Mengko yen Ndarawardhana kagol, mengko terus wah wong edan terus klidih-klidih lunga mergo kagol, mergo aku ngerti watake Ndarawardhana. Iya ya, Truk. Nek kagol lunga dhewe. Ayo tot dibantu Gareng, dibantu yo.